Wilujeng pepanggihan Sutresna Budaya, pripun kabaripun? Mugi-mugi tansah sehat tanpa obat, lemu tanpa jamu, lan seger tanpa dokter. Ditambah rezekine padha lancar. Ing kalodhan menika kula badhe maosaken crita cekak kanthi ira-iraan nasibe manungsa kaserat dening Supardi. Kapethik saking keluarti penyebar semangat nomor 3 kalih tahun 2000 gangsal. Monggo Sutresna Budaya sugeng midhangetaken. Srengengene mentor-mentor, panase semelet ngobong kulit. Dasar wis 4 minggu ora udan, lemah-lemah sing ndak encik, kaya nglocotake delamaan sikil. Ndak dengak srengengene, jane ya wis sauntara doe karo kulminasi langit. Wis lingsir mangulon, nanging panase isih wae panggah, ora suda-suda. Dalan setapak sing wuda tanpa pinayungan kekayon, terus wae ndak pecaki. Kiwa tengene dalan setapak, tegal sawah bero bawero. Ana sawetara ijoning godhong-godhong jagung kang katon sak pandeleng ing adoh kono. Sauntara gubuk-gubuk ing sak kiwa tengene dalan padha suwung. Racak-racak sing duwe gubuk padha urban golek dhuwit menyang kutha sing jare luwih gampang. No, Darno, Reneo. Sakala aku mlenggak. Pas oleh aku mlenggak, Kang Parman mudhun saka njero gubuk, ngundang lan ngawe aku. Sajake ana gawe. Tanpa pikir dawa, aku jumangkah marani Kang Parman. Iki lho, laran sik. Aku mau nggawa telo godhog karo teh. Ayo, diserbu dhisik. Sumeh grapyak semanak lan SMS sing ngatonake untuk gingsule. Saweruhku ora tau copot saka lagihane Kang Parman. Aku dijak munggah gebuke. Banjur bontote. Telo godhog sing dibuntel godhong, lantai sing diwadahi botol aqua. Didasarake ing amben-ambenan gubuk. Rumangsaku, pakah gubukmu sempal, Kang. Kok celuk-celuk? Tiwas kebeneran, malah ana undangan pesta kebon. Sautku, nggo pantes-pantes. Kang Parman ngetokake rokok sing durung dibuka segelane. Ponakanku wingi rak telek ngomah. Tangane Kang Parman kuat buka bungkus rokok. Banjur dudur sakler, terus disumet. Aku sing saben dina udutku mung mbaku gewol. Yo melu-melu makmum ngrasakake nikmati rokok. Kerjane nang endi to, Kang? Nang pabrik plastik. Mbuh, saiki jare wis munggah dadi mandor. Jare lumayan ceperane. Yen dadi mandor, yo pancen lumayan tenan, Kang. Kerjane yo penak. Wong kari ngawas-awasi. Sambungku karo nglelek telo. Maune lulusan apa, Kang? Aku nyambing longo teh neng botol aqua. Sakwise gorokanku krasa seret. Wah, tahe kok ya ngungkuli tas susru. Legi sepet-sepete krasa tenan. Mong SMA, jane njaluk kuliah maune. Neng kowe dhewe rak yo ngerti. Kahananku kaya apa? Nyekolahake tekan lulus SMA wae wis mungkis-mungkis nang dodo. Kok dadak arep nekat kuliahke? Yo sida pedhot napasku.
Yen bocah ngono ya pinter, wong oleh ranking 1 terus. Tangane Kang Parman dudut telo sakpuk. Aku yo ngandel yen anakmu kuwi pinter kaya bapake. Esme Kang Parman meletek nyigar lambene. Krungu panglembanaku. Ning tenan, nalika isih sekolah, Kang Parman kuwi mbiyen pinter dhewe sak kelas. Neng pinter iku jebul kalah karo sing jeneng Bejo. Ora eling Umar kae to? Kancane dhewe sing goblok ngowoh pah-pah kae. Takonku. Kang Parman mantuk. Pancene kabeh kancane sak kelas Umar. Kalebu aku lan Kang Parman. Padha ngarani yen Umar kuwi bocah sing paling bodoh. Mosok nalika guru biologi takon, kebo kuwi mana apa ngendok? Wangsulane jare ngendok. Mesti bocah sak kelas padha ngguyu cekakaan. Kalebu Pak Guru kang kudune nesu. Lucu meneh yen wayahe nembang utawa nyanyi. Tembang utawa lagu sembarang dengah. Iramane padha wae. Kaya wong menek. Saka ngisor mendhuwur tanpa cengkok, nglujur. Dadi yen Umar giliran nembang utawa nyanyi, padha karo ing kelasku ana dagelan. Nganti kaku ning weteng merga kemekelen. Malah Bu Guru Eni, guru kesenian, rikala lagi sepisanan krungu tembang lan nyanyane Umar. Merga saking ngempet guyu nganti mlayu ning kamar mandi. Kowe ngerti Umar kae saiki dadi kepala sekolah? Kandhane Kang Parman gawe kejotku. Mripatku nganti blalak ombo. Lah kok bisa? Kepala sekolah kuwi wiwitane rak kudu dadi guru dhisik. Kamangka guru kuwi dadi narasumber kang bener lan bener. Gek-gek ndang meneh soal marang murite. Kebo kuwi ngendhok dibenerake, rak payah. Utawa gek-gek nalika didaulat murite supaya nembang utawa nyanyi. Ora bisa mbayangake aku. Lah sapa ngerti? Yen nembang utawa nyanyi dadi guyon. Ndang lagu dangdut utawa pop malah jagone. Sapa ngerti? Kok kowe ngerti yen dadi kepala sekolah? Sing meneh kabar sapa to, Kang? Banjur Kang Parman cerita. Biyen sak luluse saka SMP. Bocah bodoh kok ya bisa lulus. Umar ngulandara golek gawean ning kutha Semarang. Saben dina Umar nglayeng menyang kantor-kantor, menyang pabrik, nawakake tenagane supaya ditampa nyambut gawe. Nanging kantor-kantor sing dileboni racak ora ana lowongan. Wong bondo ijazah SMP wae arep diselah ngendi? Lowongan sing pas ya mung penjaga utawa pesuruh. Emane kantor-kantor sing dileboni wis ana penjagane. Saben dina dheweke ditampik saka kantor siji menyang kantor sijine meneh. Saka pabrik siji menyang pabrik liyane. Nanging Umar sajak orang lukru. Najan yen bengi direwangi turu ing masjid utawa terminal. Esuke panggah nerusake niat golek gawean. Mbok menawa iki sing dadi kelebihane utawa keluwihane Umar. Yen cita-citane durung kecekel, ora bakal mandek dalan. Nganti ing sawijining dina, Umar mlebu ing sawijining kantor kelurahan. Kebeneran Pak Lurahe butuh tenaga ora kanggo kantor, nanging kanggo tenaga omah. Gampangane Pak Lurah butuh pembantu utawa buruh lanang. Umar ceket-ceket nampa. Tanpa takon sesasine dibayar piro. Pokoke sing penting bisa temangsang dhisik. Soale wis krasa kesel oleh rono rene. Mlebu metu kantor apa dene pabrik. Soal mengko nang kene kepenak utawa ora, dipikir mburi karo mlaku. Ing daleme Pak Lurah
Umar bisa ngepek atine keluargane Pak Lurah. Kabeh putra-putrane Pak Lurah padha seneng karo Umar. Yen mung perkara gawean, sepisan dikandani Umar mesti dalan. Ora dadak mindon-mindoni. Soal mangan-memangan, Umar ora tau protes piye-piye. Kabeh panganan ora ana sing disiriki, ora ana sing dipantangi, ora ana sing alergi. Merga saka kemurahane Pak Lurah, Umar disekolahake nang SMA. Najan oleh mergawe minangka pembantu isih dibayar. Ora mung tekan SMA, nanging diterusake nganti kuliah lan lulus gondol sarjana. Terus mulang ing SMP. Terus dientukake putrane Pak Lurah. Dadi mantune Pak Lurah. Kang Parman mantuk. Kok gelem-geleme toh bocah wadon putrane Pak Lurah? Protesku. Banjur Kang Parman bisiki aku. Kabare putrane Pak Lurah sing kuwi jare idiot. Aku jumblak. Olehku mamah telo godhog ndak lerenake. Lah kok Umar gelem? Jodoh rejeki pati kuwi wewenange Gusti Allah. Menungso ora bakal kuwawa nulak utawa ngemoi. Yen kon buka dalil bab kaya ngono, Kang Parman pancen jagone. Saya kurang siji to, Kang? Sambungku, rada keminter. Derajat lan pangkat kudune rak kowe ya, Kang, sing dadi kepala sekolah. Wong nalika sekolah Umar kae pintere kalah adoh karo kowe. Kang Parman mung mesem kecut. Aku ora bisa nerusake sekolah tekan kuliah. Aku ora ngenger nang gone lurah kaya Umar. Mula akhire aku ya mung dadi wong tani gurem kaya kowe. Najan wong tani gurem, nanging kepinteranku ndak turunake menyang anak-anakku. Buktine sekolahe oleh ranking 1 wiwit saka SD tumeka SMA. Nalika kerja najan ning pabrik lagi sedelo wis dadi mandor. Mulih wingi kowe rung ndak critani yo. Aku gedek karo nglogok teh. Apa, Kang? Mulih wingi wis nggawa karisma gres, ninggali duit mboke, ninggali rokok aku. Balik Umar. Gene Umar, Kang. Ora duwe anak, jare mau gawe anak. Mergo miturut keterangane dokter, gene sing wadon luwih dominan. Dadi kemungkinan yen anak-anake lair, dheweke ngeri bayangake. Rak dheweke dhewe yang ngakoni yen dheweke pancen bodoh. Weruh-weruh telane wis entek. Teh sak botol aqua ya gusis. Mung jarum 76 sajake sing isih. Terus diwenehake aku. Wis wengi, yo do bali wae. Pangajake Kang Parman karo mudhun saka amben-ambenan gubuk. Aku mlaku lon-lonan. Gagas nasibe manungsa kang pancen werna-werna. Cutel.